Boten metu. Metu ah. Metu yo. Mbak Kakung lewat. Mikno. Boten metu. Mik mah. Aduh gosekan. Ya Allah ya. Racet ta. Rekae moh-moh digendong ya, Pak ya. Alah padune kowe iki lho. Ora gandel. Suwe ra kepethuk aku. Kangen gendong aku asline. Kangen ya, Pak. Yes. Coba nuwun Bapak Pambiwar ya sampun wadhal malih dhumateng kula sakonco Basker Indonesia. Lajeng kula saka Parisuka, lajeng lelipur wonten kalenggan siang. Sawanipun Solo Baru Sukoharjo. Elia Sanjaya. Atra jumenang. Siang Mbak Elia Sanjaya. Bagaimana kalau kita cari tempat yang aman, Mas? Di sini udah aman di sini. Agak ke tengah. Aku ki nek ning gedung iki susah nek karo kowe iki, Mas. Padha. Aku dhewe iki ya, yen main ning gedung iki beda karo nenggon perkampungan ngono kae. Soale wektune barang ki ya susukan. Nah. Ya ora ngonone iki lho. Kudu cekat-cekat, kudu das-das. Nah. Nggih niki anak kula, Bu. Dikira anakku malan, Mas, Mas. Nggih, nomor nggih, siap. Pambayun Busri. Busri foto. Iya. Sehat nggih, Bu. Ndang mboten kepanggih. Nggih. Amit sewu yang nguti nggih. Amit sewu nggih. Tengah kene bena kepindah. Walat ra iso modot ta malan. Mangsa aku. Kidawuh saking Pak Teguh katur menika sedaya among tamu wonten sasi deman Sri Huning klebus. Kaya kowe klebus. Klebus iki apa to? Klebus iki ya anu kae. Kowe tok welik ngono kae. Gedebus ngawur. Gedebus kaya kowe kuwi lho. Gedebus ya apus-apus. Ya kaya kowe gedebus tok. Sasi deman kaaturaken. Katur Pak Teguh wilujeng midhangetaken sinambi makarya wonten ing kalenggahan siang. Sesideman ya, Mas. Sesideman. Ayo. Aja nesonan. Ora. Wong nesonan ki ra iso modot, ngerti ra? Ora nesu ora modot. Nggih, Bu nggih. Pripun, Bu? Arep disangoni. Bu Sugini. Bu Sugini nggih. Kersake cabe gunung. Zunane video syuting pun. Matur nuwun. Matur nuwun. Jiwa raga
aja ndelik, ini ngarepku kene lho. Lah apa golek aman ora to ndelik. Lah wis tugel sing kono kan ora pirsa to, Mas. Golek aman. Lah nyapa? Ku wirawiri. Karena ana tono catering. Lah apa mlebu rene ben aman? Ora suti. Piye to ki? Gah. Ini lho ngarepku, tak kok tak aman ki. Wis aku nang kene ae kok. Ngene aman lho. Heeh. Iki kadang-kadang saking Karangsono. Apal to we? Apal lho. Kok kene wong kono kok ya. Keluarga kono kok. Terang ajar. Urip, nggih to sik. Gek diceluk Pak itu aja. Oke, matur. Samono lho. Kaya Pak Cilik. Urip. Urip ana kutha gedhe. Diawe dilungi duit, diawe dilungi duit. Nah, aku kan ngerjekeni, ya. Ki matur sembah nuwun peparingipun, bebingah mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Leliru ingkang langkung kathah. Amin. Mas diawe meneh karo bapak sing wingkinge lho. Diawe sapa? Arep dikai duit meneh kae. Lho. Nggih, Mbah Gong nggih. Dadah tok kok. Oh, dadah tok. Gah. Arep anyar-anyar kaya kaya wingi aku. Ben menghasilkan kok. Menghasilkan iki lho bapak iki mengke ngersakaken lelagonipun Tetes sing tresno saged nggih pokoke diwangi ngiling-iling lho Ibu Sukini wau caping gunung nggih nah wae setunggal poko sawit sih mangke kaaturaken nggih Mas lanjut sik ayo rada rene wis lho wis longgar iki kok bablaske caping gunung ae ya iya nah, larase padha slendro iya nggih den bagus ngopo aku kok oh ngaten to nggih ngapunten Bu Sukini ngapunten nggih alangan nika nggih rungokno apa ibu iki lho mesake mbak aja disia-sia lah wong bojone niki mboten mesake lho srewet saya meneh ha oh nggih pak nggih apa Mas hah apa ndang gayengno ae gayeng wae kene-kene ae joget ayo urip pon titingane Mas titingan tintingan urip ana kutha gedhe kowe ta
Gunung monggo kanca-kanca Baskara Indonesia. Katur busuk ini ingkang ngersakaken. Ibu, monggo. Wilut sami dhataken. Bisa, Bu. Busuk ini monggo. Diseret-seret ben iso dhuwur karepe. Ora kok ngono. Iki lho Mbak Suki niki kaya dolane putune kok dadi dinyeneke. Ya Allah. Oh niku to? Ya. Oh wayahipun no nggih. Sehat pokoke Mbak Suki niki panjang yuswa. Matur nuwun dilapi. Pripun? Kan gendong. Syukur bisa. Kosek. Ngopo? Ah, ben kita. Oke, kok nggih. Mino. Mboten metu. Aduh. Metu ya, Mas. Mbak Agung lewat. Mino. Mik, mboten metu. Aduh, gosekan. Ya Allah, ya. Racet ta. Rekae moh-moh digendong ya, Pak ya. Alah, padune kowe iki lho. Ora gadel. Suwe ra kepethuk aku. Kangen gendong aku asline. Kangen, Pak. Mboten. Nggih, Mas. Jenengan Meri to, Pak? Mangge tok, kaget Pak Meri. Masane aku panine karo sing cilik tok. Lho lah gematine ya Allah. Yo ngalah. Yo gematine. Bu iki ketoke kulino nonton videomu iki, Mas. Astagfirullahalazim. Iso digelegek kok ayo. Aduh ya Allah. Wah, yo kene areng ngulu wedang angeliran. Lah nyapa? Oh diblebek kok nek buku cukine. Ini kapok jare. Ayo lanjut, Mas. Syukur bisa nyawang. Gunung desa. Mas. Hening
iki kok goblok to, Mas? Goblok piye? Digendong ben ra jiglok iki sikilmu gathokno. Gathoke piye wong cupet kok gathoke. Oh, ngawur ae kowe iki. Wong arta gathoke cupet kok. Yo nekno gocekan saknya ndake. Wong edan no kowe iki asine. Masa aku kok. Gel peran aku. Ora wis ora digondeli kok. Gondelan dhewe. Jiblok malan cilok. Sakare bisa. Yun pangapunten, yun kepalingipun saking alumni SD Sembungan. Kasuwun pangasinipun pandonganipun foto saking tempatan Sarimbit nggih. Sepeda malih saking alumni SD Sembungan. Kasuwun pangasinipun kanthi foto saking tempatan Sarimbit. Monggo lanjut Mas Rucek. Duh, lanjut lho, Mas. Oh, lanjut to. Oke, okay. Maturun. Maturun, Pak. Masuk dhewe. Arep barang wis ngene wae. Eh ganti penyanyi iki lho kok. Ha iya penyanyine gak ngadeg awake dhewe sing ngene iki ae. Kok Mas. Dadi selawase ngene iki terus. Eh wo trewo. Apa aneh. Kowe iki dadi bose dokno iki lho. Dadi juragan campur sari malah. Pak Marsini monggo katuran jumeneng. Ndak metu. Tetes sing tresno katuraken. Kayak digremeti uler aku. Ora kok medhuk piye lho. Merambat alon-alon celurut.